kami ing sabuhude terus pada sesi bahkan sebesar makhluk ciptaan pangeran Kamlia. Semua sangat beda lagi antara api kelawan awan, antara leres kelawan sawan manusia. Dados kalipah ingkang paling mulia ingkang bumi, maksud uga tujuan urip ingkang harmoni. Alam semesta kudu dijaga lan dirawat, jangan dirusak melawan angkara murka manusia. Bakal dados api ingkang mulia kelawan sang pencipta alam semesta. Nalikane manusia ora akeh benci kelawan sesama, hawa nafsu, iri, uga dengki, iku sifat-sifat ingkang ora terpuji. Aja dikagumi lan uga aja dituruti, penyakit ati ingkang bakal nyiksa diri. Sebab ing satu budi kabeh perlu dikaweruhi, ingkang singkat yaiku waktu, ingkang menipu yaiku dunia, ingkang barek yaiku kematian manusia. Urip ning alam dunia lir umpamane mumpat selewat, besok pasti bakal balik maring alam kelang kegar. Manusia dan malakul mau sawiji wijine makhluk kang bernyawa pasti bakal binasa. Sang penebar pesona ada the bestia Yuda Muzi Pecho Mulyo Waski